Jadi jangan punya pikiran berarti anakku ya iso. Itu perlu proses Bu Pak. Jadi sebagai penari yang bagus, penari sing iso duwe ketubuhan sing siap itu butuh proses yang lumayan panjang. Kita nggak cuma datang latihan 1-2 jam pulang dolan, minggu depan ke sanggar lagi. Itu bagi saya belum cukup karena di luar itu mereka harus latihan fisik, latihan rasa, latihan carane karakter. Jadi joget nganggur sekedar joget tapi joget nganggur rasa. Saya kalau ngajar itu kedekatannya seperti kakak dan adik. Saya anggap mereka teman saya anggap mereka adik saya. Oke. Jadi ya ada kalanya saya sebagai guru, tapi saya juga belajar dari mereka begitu. Kami saling melengkapi. Oke. Putri Sanggar Tari Pondok Snedika ingkang taksih semangat ngawontenaken pentas evaluasi mulat rasa wonten ing dalem punika. Awit sing kadarman panjenengan sami Pondok Snedika tansah ngaturaken saketaging panuwun ing pepindhan mugi sing kadarman panjenengan pikantuk liru ingkang satraju miwah bebingah ingkang malimpah-limpah saking ngarsanipun Gusti Allah ing mamirah lan mugi dados maos oleh panjenengan sowan-sowan.